Satenane bingung sajroning penggalihku. Yen kowe kudu atur bab perkara pasupenane dalan. Ya toh ngarep kowe wis iso mratelake. Gonmu nayuh ing mengkone aku ora bakal duweni momongan dalaran aku lan dene wiji. Nanging sawise garwaku nyorowi dekake bab perkara pasupenane, bab perkara pangimpen. Kowe jur matur yen to Nyai Patih ing mengkoni bakal nopo kanugrahan saka Gusti kang karya jagat. Ning kuwi bener tenan. Kula nanging saged derek memuji Nyai Patih. Mugi bebingah ingkang badhe ketampi saged ngudari ruwet ing patiyan. Ya. Dak tompo pamuji. Muga-muga sekabeng pamujimu ing mengkone iso dadi kasunyatan. Iso dadi regeming swasana ana ing dalem kepatihan. Sarene saiki dak kira wis cukup. Mula sira dak keparengake ana netepi kewajiban. Sendika. Ya. Kulengkan suan Gusti Patih. Mung bab perkara siji kowe butuh duit, loro kowe mung butuh pengayoman. Lho, ada tupiane ngono kuwi kowe. Pengayoman ngopo? Lah nek sak mesinipun to menawi menapa menika kula menika ora abdi panjenengan. Lah nyuwun pengayoman sak umpamenipun anggere sampun sak mesinipun to. Nek kula sowan mboten kepengin nyuwun pengayoman. Ya bener. Yen kowe kelebu abdi kinasih ana ing kepatihan. Yen kowe sowan arep njaluk pengayoman kuwi bener. Ning pengayomane kuwi bab perkara apa? Mergo aku ngerti. Akeh para abdi sing wis nunjuk atur. Iya ta? Kowe iki saiki isimu ming gawe kalangan adu jago boto dadu. Ah iya. Panjenengan kok sakipun menuduh lho. Ndak wae lho seneng. Kok aku dawa piye ta?
akeh peradi sing wis mujo atur ngono ngersaku iki kandha sing kaya ngono kuwi. Ngono. Menawi mboten wonten bukti nyata mbok ampun paring pangandika ingkang kados mekaten. Ha nggih, upaminipun upama kula kok konangan. Sing isin sapa? Kula niki abine sinten? Ya aku sing isin. Ha. Lah wis tau konangan apa durung? Belum. Yeah. Wong sang nang sul sing lametaken sinten? Hah? Nyan ta? Iya. Bos kula nek kecekel niku sinten? Nyan ta? Ha. Jenengan isem mboten? Ya isem. Mula sak niki kula niku pun tunggal. Napa mulai sing jeneng napa niku ngabutuan? Main dadu. Terus napa mulai niku aben sawung? Niku kejawi dados larangan-laranganing agami. Dados larangane negari. Aling seng isin kok abdi panjenengan kok dan mletik panika wae sopan nyuwun pengayoman. Mletik tenan lho. Napa niku? Pikiranmu yo milih mletik tenan. Ambek mripate. Ambek mripate mletik. Ora saiki durung napa. Kuwi dadi apa? Bari matur rupat nyuwun sepapun. Iso sono tak kompo. Iya, iya. Iyan. Iye. Suwan kula nalika semanten kula lak niti bawah. Pun kula nedeng mlampah-mlampah wonten sapi wetengenipun kepatian. Niti bawah. Mlampah-mlampah mlaku-mlaku ning sapi wetengene kepatian. Kula mubeng sareng dumugi wonten regoling dalam kepatian. Kula kok banjur kaget. Kaget. Manah dalem. Kaget manah dalem lho. Iya. Sian. Ora jur kowe kagetmu bab perkara. Kula banjur kaget lho. Lho, wah, lha iki wonten pawongan ingkang ngleset wonten mriku. Mboten berjanji nika sandangan kula ampiri niku. Ambune niku nek alah kali pitik kula sinten kandhang niku enak pitik kula e. Ora kok. Lah kuwi iki golongane apa? Iblis paling niku. Apa iblis? Sing jaremu ngleset nang nggone paregolan niku wonten piyayi utawi wonten lari. Heeh. Yen baguse niku bagus. Nek sandangane niku terus iku menjijikkan, jijik lan patok nang dhuwur kok ketok. Jijik banget. Sapa duwe? Sareng kula gugah, arep nganti keturan ta mriku. Hei, kok ngaten iki ta? Eh, ora ta. Kowe iki gugah menungsa lho. Ora gugah kine. Ha wong minul ya abdi dalem. Lah nek sak minul-minulane apa ya kaya ngono kuwi. Akeh lho lan trap silo iki kudu dijaga. Kok trap silo? Lah kowe gugah wong kok ngene iki. Biasane kula pipisi kok. Hah? Nek kula gugah biasane kok ngeten apa kok niku pun terhormat ngarep kula. Iso ngawur ae. Yo sak terusé piye? Lajeng kula tangreti. Eh, lah bagus. Kowe kok iso kleset ning ngene iki? Arep ngopo? Bareng matur jebul badhe sowan wonten dalem kepan. Suan, wonten asuh kejenengan. Ning badhe menapa niku mbok menawi keparenga murga piyambak. Nanti bocah e. Bocah e. Oh, iki. Eh, bocah bagus to maju. Iya, to maju. Nah, iya, kene to maju. Nih. Sing sopan. Iki ning ngarsa ngersane Kang Gusti Patih lho. Aja ngisini-sini. Oh tak meling apa? Aku meling ora? Ha iya ora apa ngomong apa kok. Ya mboten kula ngguri. Lah bagus. Nggih. Kula Gusti Patih. Jenengmu sapa? Nami kula Kamandoko. Kamandoko. Nggih. Bocah saka ngendi? Kula saking Gunung Prau, Gusti Patih. Gunung Prau. Nggih. Manut kandane si Nitipraya
kowe tumuju ning pasir luhur kepengin suwan ana ing kepatihan. Ditepungke aku warangka dalem ana ing pasir luhur patih kesono. Siap, Gusti. Di garwaku. Yo saiki yen wis kowe munggah ana ing dalem kepatihan ana kawigaten apa? Menawi wonten keparing dalem. Kula badhe suwita wonten kepatihan Gusti Pati. Suwita. Nggih. Suwita arep ngenger. Tidak no. Tidak no piye? Lah mboten. Kok tidak no lho? Ayo. Tegesipun sampun badhe ngenger wonten dalem kepatihan. Nggih. Arep golek pegawean to? Heeh. Abdi dalem kepatihan niku sampun tebak. Sampun jangkep wis akeh. Jadi ora kenal. Ampun dipun tampi. Sing duwe panguwasa ning dalem kepatihan ki aku kok kowe. Angge panjenengan. Lah gini sing mutuske kok kowe. Lho. Kula minangka abdi dalem ingkang teladan. Kira nggih menika teladan kowe sering telat kowe. Menika ora namung ngaturi pirsa bilih kepatihan niku abdi dalem sampun jangkep. Nggo napa nek napa arep nek niki. Ampun tak. Abdi dalem pun kebak. Nah. Yen miturut kandhane sinitip kaya kaya ngono mah. Kira-kira wis mireng iki. Ni gandeng ngene bocah sing pengin suta kaya ngene iki saka penemumu piye? Mesakaken lho Kang Mas. Sakit. Nggih. Dadi ya dhewe sing kita ditampa mulai. Nggih Kang Mas. Sama Doto. Nggih, kula mesti pati. Bejo kowe suwita ning dalem kepatihan awit saka panemune garwaku kowe ndak tampa sowan suwita nang Majapahit. Aiyah, mboten sembranan lho. Kose ta? Aku dine tok payah saking dalem. Dalem kaniti prayan. Kok iso njaluk palilah kowe iki jur pangkatmu opo? Sing bawahe rewang-rewang to mriki niku sinten? Kamandha. Aku dure nek enten badhe rewang sinten? Oh, kudune njaluk pertimbangan kaya iki. Aja nerak kasus silang to. Rungu ngadong pangaksanmu Gusti. Saiki ngene Kamandha. Nggih, kados pundi Gusti Pati. Umpama kok ndak tampa pasuwitanmu. Ya. Ana ing pasir luhur kene mligine ana ing dalem kepatihan. Kowe ndak kundhut binarya dadi abdi ngono. Piye? Iki sawetara dipun tampi pedamelan menapa kemawon badhe kula sentikan. Ah, mesti seneng. Tah mung ngono munggah kepatihan ditampa. Mentandake panganan iki mengke. Ora ket mau sing angeng-angeng kok ning kowe. Lho, lha sing enten mung kula kok. Ora ngono, kok isine mengunjuk rasa terus to kowe iki. Heh. Nek mboten jumbuh kalian kanan, ning nek mboten dilurusne ayo bengkong terus iki mengke lelakone. Sing ora jumbuh karo kanan ki opo? Kula pun matur ing ajeng kula. Heeh. Nggih, Gusti kula. Ing kepatihan sampun jangkep sampun kebak abdi dalem. Lah nek kepatihan wis kebak, hasil dalem pundi? Waktu dalem gatang mriku terus dipetati ben iso ngene iki. Lho, padake drekuku ngono ya kok sok. Ampun lho, dadi wah. Iki pengkatan kudu ketemu. Dipun kan Mas. Sawu pomor. Yen taman buka iki gak tompo pasukane ning ora dinung. Nanging dadi nopo Kang Mas? Aku kepengin ning diajak yo sang cucu kok sing gak karep ati. Iki Kang Mas. Tompo kamandoke iki dadi bakal.
Mas. Benar. Oke. Kamadoko. Nun. Eh. Kamadoko lho ra iki. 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 Abdi dalem pun kebak. Terus diangkat dadi putra. Hambok kula sing abine pun suwe ten mriki. Dasare bagus, lembah mana nenengi wong wedok akeh lho. Iki. Dalem. Aja sok mancai ngendikane Kang Mas Patih ta. Kurang becik. Kowe ra ngerti tekan saiki, aku lan Kang Mas Patih durung pinaringan momongan lho. Jane iki apa kurang? Irang. Apa kurang? Irang. Heh, kurange nggon ngendi? Irang. Kowe saben sasi mepet, ndak pikir ana apa. Entek-entekane mung ngarepe njaluk undak-undakan. Wis tak undaki. Mongko kabeh do ngerti pegaweanmu ki apa sak tenane. Wirawi-wirawi. Heh. Metro rono metro kene. Lho lha pripo to? Wis nek aswa dalem, nek kula kondang sinten sing badhe seneng? Ya mbo, ora ngerti kok. Daripun boten setuju kula nek pun angkat dadi putra. Meneng ora kuwi. Kamandoko. Nggih. Dadi kowe gelem. Nggih. Ndak mundut kinarya dadi putra angkat. Nggih. Menawi menika sampun dados kata papan dalem, kula namung saged matur sendika, Gusti Pati. Ya. Bagaimana mbok menawa iki ana magepokane karo ratilane sing dipetus to. Ya. Kamandoko. Nggih, kula. Gandeng kowe wis gelem ta? Pundut kinarya dadi putra angkat. Mula aku kepengin ngerti. Yen to anak iki tinimbalan jur piye mungsuhe marang wong tuane. Tole ngger Kamandoko. Kula wonten timbalan ingkang ngadhawu Kanjeng Rama. Ya ampun. Ya ampun pripun? Lah kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Eh? Sing kula guyu ta? Ya ampun niku. Ya iya. Lah ngopo? Kliru. Oh, mboten. Saya sangat oh, pate sapa kuwi. Kowe arep nglerokke pate sing bayar kowe iki aku. Pun Kang Mas. Saiki gendi aku sing nyoba ya Kang Mas. Iya, kan jajeng dia ya. Putra tunggir Kamandoko. Kula wonten timbalan ing kengadang Kanjeng Ibu. Aduh, Kang Mas. Kula pinah sanget Kang Mas. Aja nganggo semaput. Nggih mboten to Kang Mas. Yen nganggo semaput wong kowe gedhemu semene. Ngono. Napali kula nopo? Kowe. Kok iso piye gejer rasane? Kula pinah sanget Kang Mas. Mila kula matur sanget Kamandoko kedah dipun putra angkat Kang Mas. Iya. Ya wis. Yen ngono ngene Kamandoko. Sarehning kowe wis tak tetepake saiki dadi putraku. Senajan kowe mung putra angkat, ning aja mbok anggap kowe dadi putra angkat ana ing dalem kepatihan awit. Gone Keng Rama karo Ibu Tresnani, kowe iki pinjane kowe putraku dhewe. Nitip Raya. Gentong. Nun. Jenemu ini Nitip Raya apa Gentong? Nitip Raya alias Gentong Kusumo. Dicelok Nitip Raya ora noleh cerok Gentong kok. Dalam saiki kowe ndak pasrahi gula wendah si Kamandoko. Eh, lah kok malah nyanyi? Kok bentar iki? Kowe kok malah nyanyi ngopo? Kok malah nyanyi? Guyu kok nyanyi. Guyu ta? Tak kira nyanyi. Ngopo? Ngopo? Kula niku kan gula wentah iki. Siap. Di gula wentah bab tata cara ana ing kepatihan. Lan kanthi nang ana ing panti busana. Dimen lukar busanane nganggo busana cara kepatihan. Lan meneh Kamandoko. Kuwi welenge Keng Rama dhewe iki. Aja pisan-pisan
sira metu saka ing dalem kepatihan tanpa palilaikan jero. Ya. Senajan wonten sakiwa tengenipun kepatihan kemawon, senajan ora sakiwa tengene, tanpa palilaku ora dak keparengan. Oh, iya. Dipraya. Wis tak jawab. Ayo.